Odi-odi pemirsa, kenal karo nyong karo ngapak di Suriname. Terus dulur nang dibae kenyong urip nang negarane wong negara Suriname sing adoh banget. Iku ya kuwi nang ujung dunia ya. Nek nang Indonesia esuk nang kene sore, nek nang Indonesia bengi kene awan. Adoh banget. Ya nyong urip nang Suriname wis suwe. Nek tina prei iki aku ya karo nandur-nandur sing kebiasaan nang Indonesia ya lur. Ya karo nguri-uri lah sing biasa nang Indonesia. Wingi nyong bar meriang barang lur, bar meriang wis nang dokter. Meriange awake lara kabeh, nggo ambekan barang lara terus ora iso obah-obah terus mumet mual-mual lah terus wis dikek obat karo dokter wingi. Tapi nyong yang gawe obat dewek lur wingi iki apa jenenge obat kunir dicampur jahe, dicampur temulireng. Mulane nyong nandur pernawane iki dina Minggu iki. Kegiatane nyong kaya iki nek dina Minggu iki aku nandur kunir, ana jahe, ana kencur ya. Jahene gue. Neng ana lombok barang. Iki jahene wingi wis panen saiki sing wis gede-gede ana maning ya. Ya kena nggo lumintu lah. Ya ki lomboke ya lemu-lemu wis lomboke urung ana woh maning wingi wis mati sing woh. Nyong nandurke bareng lur kuwi apa? Sagu, ngerti sagu ora? Karena nang Banyumas ana sagu ora ya. Gandul barang kita dender gandul ya. Kiye lur kegiatane nyong nang Suriname kaya kiye ne urip ning rantau ya. Wis satu sedulur atau kanca-kanca batir ya. Bisane kur WA-an tok ya. Kaya kiye lur nang kene aku ge, nang kebunan aku manggone nang Suriname tapi nang kebunan. Dadi nandur-nandur nek dina Minggu. Iki aku barang wis nandur tomat ke semandan gede karo iku jangan iku sing jenenge janganan ke lur, jangan apa jenenge kelalen lah. Udah amsoy apa ya lali kelalen iki. Terus lomboke wis tak lemoni maning mau wis tak lemoni. Ya kayak iki lur nek dina Minggu lah kayak iki aku nang kebonan. Aku bareng iki saiki nandur aku nyeker ya lur. Nyeker tujuannya ya men sikile kenang lemah ya. Sikil ora perlu disepatoni terus, sandali terus. Perlune kena lemah men sehat ya. Ya aku nang kene nandur-nandur iki nandur nak sabrang barang iki. Pokoknya tak tanduri apa bae sing kepengin men ya karo nggo ngenteni nang woe karo kepengin nggo hiburan. Aku nandur rambutan bareng ge lur. Endep-endep banget kok. Endep-endep tapi wis kembang ge. Kayaknya 4 bulan maning ya bisa mateng. Ya, nang Suriname sing aduh banget lur. Nang ujung dunia. Tapi ya nyong ora kelalen karo Banyumasan kan. Wong nang kene ya akeh wong Banyumas nek ngomong ya kepriye maning nek ora ngapak ora kepenak kok. Nyong ora isin-isin lah lur urip nang kebonan kaya kiye. Sing penting ya sehat-sehat lah. Kayak gubuke nyong nang kana kae. Dadi nang kene nyong ya batire akeh banget bocah-bocah Indonesia, PMI ya, TKI nek sering kumpul nang kene nek apa jenenge korban ya pada kumpul nang kene kabeh nyembelih sapi, nyembelih wedhus titik masak bareng-bareng. Terus nyong barang nandur ki lho rambut apa iki jenenge pete. Pete wis agi pendul kae. Ganu wis pendul ping pira ya tapi pada tiba lah ambrol bae lho. Mbok kepriye carane ya sing ngerti ndeleng aku wae ngerti carane kepriye lah men pendule dadi pete lah.
Wong nang kene pete ora enak, jengkol ya ora enak. Jengkol tapi mati. Anu ora kembang wis dhuwur, jare nek dicacaki wite jajak gelem iku gelem apa? Gelem kembang. Lah cacak malah mati. Jadi eman-eman banget lah. Jadi ki arep nyajak pete ya eman-eman dadine. Suruh barang yang nandur ke lur, suruh ya kena nggo obat meripat kene rebeng apa gatel-gatel tak godhog terus wis anget-anget nggo ngerambang. Oke, lemu banget apa nih? Suruh tak rambatna karo wit rambutan sing kecut. Rambutannya tak pateni tapi urip maning kayane. Godhong kelor, aku nandur kelor barang ki. Men nggo apa ya nggo obat-obatan lah yang penting. Iki gubuke nyong, terus nang nyong iki tekan mburi karena omahe nyong gubuke. Terus nang kene kita ngarepan tak tambahi mergane akeh PMI ya TKI pada dolan nang omah terus pada rame-rame akeh nang kene ngumpul. Jadi tak tambahi kena nggo kegiatan nang kene sing nang kegiatan ya nek korban bareng rame-rame ya pada nang kene sing arep pada traweh nang kene kadang-kadang ya pada traweh. Terus sing nek ana waktu nggo kegiatan karaokean ya pada karaokean rame-rame kok kumpul-kumpul karo kanca sing adoh karo keluargane dadi pada terhibur nang kene lur. Ya kayak gue lur uripe nyong nang negarane wong sing adopan nang ujung dunia. Sing ora kelalen karo banyu masane, ora kelalen karo desane ya. Jadi ya kowe bae matur kesuwun kanggo rika kabeh sing kenal nyong, sing ora kenal ya salam kenal. Moga-moga rika kabeh pada sehat-sehat, lancar rezekine, terus apa sing disedia ya kasembadan. Oke sedulur, matur kesuwun nganti ketemu maning.